Iki eneng sayur dan juga mie. Iki ya campur sembarang lah ya. Semuanya bisa dilihat apapun itu, dan juga jenisnya makanannya ya seperti ini. Jadi untuk kalian yang masih belum pernah melihat ya dilihat sih. Ini dari kemarin ya, kemarin belum ada Brungono video ini kita gawe kisik. Jadi misalan sing diwingi ya iki sing dhewe meneh. Kok eneng ngecelonge 2 hari atau 3 hari ya wis ora apa-apa lah, ora masalah. Sing penting kita gawe iki. Tak gawene video meneh. Kadar yo saiki sing penilaine sapa? Tim penilaine sapa? Penilaine yo kono lah, wong kono kabeh. Ya aku ora iso menilai, sing iso nilai yo kono. Dene misale kok do ndelokne ya didelokne to, ora apa-apa, ora masalah. Sing penting yakin wae. Ora separo. Iki di nganu sik disaring ben supaya nih iso ngresep campur kok karo ane bumbu sing sangat melezat di dalam ilat dan juga di dalam mulutnya. Pokoknya serba melezat iki. Saiki pe digawe ning nggon njaba go jalan-jalan. Jalan-jalan ya jalan-jalan ya genah kae ning kae ora ketok malahan. Ki arep digawe model-model iki. Biasane kan ana apa jenenge? Ki ana sampel pekakak ya ini karo aneh iki mie mikrowel dan sampel pekakak. Engko ora ngerti dhewe iki jenise kena dhewe. Sing do ndelok pokoke ngerti lah iki. Sing do nang omah misalkan kok umpamane sing do nang omah lagi gawe apa ya wis betahe iki dinikmati wae dan juga dirasakan sendirilah tentang apa misalkan kok umpamane pengen gawe apa ya oseng-oseng dan lain-laine ya digawe bebas pokoke sing penting ki apa iso ngrasake ngono ya cocok matuk ngono. Endoke dipecah dhisik, dienggo campuran sempol apa kakak. Nah, dienggo ora ngerti. Kaya apa, Bang? Ya engko rak didelok dhewe genah. Jenenge wis sempol pekakak ya engko. Sing gawe sapa? Sing gawe ya nyonyane to. Sing gawe. Engko ora ya genah dhewe ngerti. Enak-enak pokoknya ini tiada banding. Nah, jadi bisa dirasakan sempolane
Ya, sangat matuk sekali kok. Wis motak matuk wae, jan pokoke. Digoreng. Kurang apane to? Kurang rasane dirasakno meneh. Ayo sak pol-pol e. Ngono tok enak gak? Enak ya. Enak ya. Jenenge tok wis sangar kok. Jenenge tok wis jes re. Mesti enak. Dirasakne. Jenenge lonjong-lonjong iki. Jadi sembol pekakak iki lonjong. Macam-macam. Dan juga bisa dibuat untuk apa makan bengi ya iso, buat santai iso. Tapi napas waktu gak poso iki jek poso ya mangane bengi tok. Karo ane sahur wektune. Nawan jek poso lho besok. Naga poso sembol pekakak gak dodol. Pai. No. Jadi ini gak ono ya. Jadi arep-arep pekakaknya jadi arep-arep. Lah jeglek toh. Ora masang apa-apa lho pemirsa. Ya jeglek. Lampune jeglang-jeglek iki perlu di iki gak masalah nang nggon kulkas kok. Terae angger ngene iki wis jan ora ana nganune blas. Mbok cabut kulkase. Diempakne nek ora apa-apa engko malah nganu kok. Sok ora kuat. Nah yang jeglek kok makna yang jeglek nenek lagi. Kok nak Goreng sik iki neng sembarang ki mah. Yes, pokoknya dijajal, mantap lah. Ya, sembal pekakak iki. Jadi wong kampung wong biasa yo niki arep dimaklumin yo. Jadi biasa wae nang kene. Ora ana sing di anu ya wis biasa wae lah wong kampung ki apa neng ya. Saiki umpamane kaya jangan apa utawa misale gorengan ini kan ya wis biasa to. Kaya umpamane sayur, umpamane apa jenenge? Oseng-oseng utawa apa ndok utawa misale sing makanan sing sot goreng tempe niki wis hal sing biasa. Mula nek
umpamane kok aneh sing pengen gawe misalkan utawa pengen masak ngono kuwi tak anggap ya wis biasa wae. Ya wis nang ngene wong desa ngono kuwi, enenge ngono kuwi. Gorengan ya sayur apa ngono kuwi to. Wis biasa. Dadi nek umpamane kok aneh wong mangan-mangan sing ngono kuwi ya wis biasa wae lah. Gak ora ono sing istimewa ya apa wis biasa. Istimewa ki ra sing wong kota ono kae istimewa. Iki wong biasa wong desa isin iki. Mie biasa utawa sayuran, oseng ini kan hal sing biasa. Nek kayak sempol niki wis biasa. Iki biasa. Sempol lho ibaratnya pekakak iki paling piro? Murah kok. Kakak. Diulet barang niki. Jenenge ndok ulek-ulek niki. Jenenge. Perendok ulek niki jenenge. Perendokan. Jadi hal biasa saja nang kene. Mulane engko nek misalkan apa jenenge nek ijeh kok pengen ndelokne ngene Bang Zainul ya aja lali. Enak sing penting kena dirasakno. Saiki opo? Ora dirasakno. Jadi wis penak-penakan wae lah. Masalah dari apa jenenge masakan ki sing wis biasa. Dadine kena di pangan dan dirasakan bareng sama ngono ya. Sembole ngono kuwi. Oke lah. Klik nang, Bro. Ya. Mantap ya. Wis garek di madang pokoke engko. Jelas pokoke.